Suwon bateh ijek nok kabar sepasar. Salah sijine maling pitik bengep kabeh sakbare dikeroyok warga nok Kabupaten Jombang. Pelaku ketangkep warga pas ape nggawa melayu pitik jago kok omahe salah siji warga. Sing duwe pitik bengok-bengok maling, warga sing krungu langsung padha teka ngebuki maling kuwi. Salah sijine maling dicekel warga Desa Brambang, Kecamatan Diwek, Jombang Senin esuk. Warga ngebuki pelaku nok pinggir tegalan salah sijine warga sampai bengep kabeh. Akibatnya pelaku ngalami catu-catu bengep terus langsung digawa petugas nok kantor polisi. Ambek kelaranen pelaku ditumpak montor polisi, tapi pirang-pirang warga ijek iso nyempet ngebuki pelaku. Maling kuwi dingerteni jenenge Nio Edi Saputra, 42 taun, wong Desa Gambiran, Kecamatan Mojo Agung, Jombang. Ambek diborgol, pelaku kudu mertanggung jawabno kelakuane nok kantor polisi. Senin awan, petugas ijek mreksa pelaku. Saliyane mreksa pelaku, Walid Homsa 24 taun sing duwe pitik jago sing kemalingan yo dipriksa polisi. Pitik jago sing dicolong tapi gagal digawa mlayu dadi barang bukti selidikan. Walid Homsa ngomong kedadiane pas Senin esuk dhek roh enek maling mergo pitike rame sampai Walid ambek keluargane tangi. Roh pelaku nggawa pitik jago nok sak, Walid bengok-bengok maling. Sampai warga podo teko langsung ngebuki pelaku. Sauntara kuwi Kapolsek Diwek njelaso, pelaku pancen jarak maling nganggo cara ngrusak tali nok kandang nggone korban. Tapi sakbare pitik rego sak yuta repes digawa mlayu, konangan ambek sing duwe. Sing duwe bengok-bengok njaluk tulung terus pelaku digodak warga sampai kecekel. Pelaku saiki ndekem nok sel tahanan Polsek Diwek ambek ngenteni proses hukum luwih lanjut. Polisi yo ijek ngembango kasus iki mergo kasus maling pitik kedadean nok pirang-pirang nggon. Saiful Mualimin, JTV.